Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil alamin. Semoga dalam keadaan sehat walafiat, rezekinya mengalir deras bagaikan sungai. Semoga diberikan keberkahan baik umur, rezekinya dan lainnya, sehingga mampu melaksanakan perintah dan menjauhi apa yang dilarang oleh Allah SWT. Amin ya Rabbal alamin. Langsung saja mari kita belajar bersama di bab yang terakhir dari kitab Lubabul Hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu utawi bab al-arba'una kang nomor 40. Fi fadilatis sabri iku ing dalem nerangno kautamane sabar ing dalem musibati ing dalem nalikane nampa musibah. Qala dawu an-nabiyyu sallallahu alaihi salatu wassalam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sabru utawi sabar ing das sondok mati iku ing dalem nalikane ketiban belahe al-ula iku kang utama. Nabi Muhammad SAW bersabda, as-sabru ing das sondok mati al-ula, sabar pada waktu terkena musibah itu yang utama. Catatan hal ini karena awal musibah biasanya dirasa paling berat. Mohon maaf, saya ulangi. As-sabru utawi sabar ing sondok mati iku ing dalem katiban belahi al-ula iku kang pertama. Artinya sabar itu pada musibah pertama. Wa qala lan dawu alaihi salatu wassalamu, dawu sama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laukana lamun ono as-sabru apa poso, as-sabru apa sabar, rajulan iku wong lanang, lakana yakti ono sapa rajulan lakana yakti ono sapa sabar, rajulan iku wong lanang kariman kang mulya. Nabi Muhammad SAW bersabda, lakana sabru rajulan lakana rajulan kariman. Andaikan sabar adalah seorang lelaki, maka dia adalah seorang lelaki yang mulia. Wa qala lan dawu alaihi salatu wassalamu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza ahabba ing dalem nalikane demen Allah sapa Allah abadan ing kawula, ibtala mongko nyoba sapa Allah hu ing abadan bibalain lawan coba la dawaa kang ora ana tombo iku maujud lahu keduwe bala. Fa in sabaru mongko lamun sabar sapa abadan ijataba mongko milih sapa Allah hu ing abadan. Wa in radiya lan lamun ridho sapa abadan istofa mongko milih sapa Allah hu ing abadan. Nabi Muhammad SAW bersabda, idza habballahu abadan ibtalahu bibalain la dawa'a lahu fa in sabara ijtabahu fa in radiya istofahu. Artinya, tatkala Allah SWT mencintai seorang hamba, maka dia memberikan cobaan kepadanya.
dengan sebuah cobaan yang tidak ada obat baginya. Kemudian jika dia sabar, maka Allah SWT memilihnya, dan jika dia ridho, maka Allah SWT menjadikannya pilihan. Catatan dalam kitab Tanqihul Qaul oleh Imam Nawawi Al-Bantani, maksud menjadikan pilihan adalah di sini tidak hanya berarti Allah SWT memilihnya, tetapi juga mencintainya dengan cinta yang besar. Wa qala lan dawuh alaihi salatu wassalamu sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mata jarro'a ora ono ngelek abadun sapa kawula jaratan ing sak cakuan abdola kang luwih utama min jarati waidin katimbang sak cukukane muring-muring kang doma mongko nyimpen ing jur'ah ing jar'ah ibtigoa wajhillahi ta'ala kedue amri ridho ne Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi Muhammad SAW bersabda, ma tajarro'a abadun jar'atan afdola min jar'ati waidin kang domaha ibtigoa wajhillahi ta'ala. Tidak ada seorang hamba menahan sesuatu yang lebih utama di sisi Allah SWT selain menahan amarah. Dia menahannya karena mengharapkan ridho dari Allah SWT. Wa qala lan dawu sallallahu alaihi wasallam sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sabru tawi sabar wasiatun iku wasiat min wasoya saking pir-pir wasiat min wasoya Allahi ta'ala saking pir-pir wasiate Allah ta'ala fi ardihi ing dalem bumine Allah man utawi sapane wong hafidho iku ngreksa sapa man ing wasiat naja mongko selamat sapa man paman lan utawi sapane wong daya iku nyak-nyakake sapa man ing wasiat halaka mongko rusak sapa man. Nabi Muhammad SAW bersabda, as-sabru wasiyatun min wasayallahi ta'ala fi ardihi man hafidhaha naja wa man dayya'aha halaka. Sabar adalah satu wasiat dari beberapa wasiat Allah SWT yang maha luhur. Barang siapa menjaganya, maka selamatlah dia. Dan barang siapa yang menyia-nyiakannya, maka rusaklah dia. Wa qala lan dawu sallallahu alaihi wasallam sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, auha paring wahyu Allah sapa Allah ta'ala ila Musa maring Nabi Musa ibni Imrana kang dadi anak putrane Imron alaihi ma mugi ing ngatasi Nabi Musa wa Imrona as-sholatu apa tambah rahmat tandim wassalamu lan keselamatan. Ya Musa, hi Musa, man utawi sapane wong lam yardo iku ridho sapa man bikodo iklawan kondo ingsun walam yasbiran ora sabar sapa man ala balai ing ngatasi coba ingsun walam yaskur lan ora syukur sapa man nakmai ing pira-pira nikmat ingsun falyakhruj mongko becik metu sapa man mimbaini ardi saking antarane bumi ingsun wa sama ilan langit ingsun waliya teluk lan becik golek sapa man waliya teluk lan becik golek lahu kedue man reba ing pangeran siwai
sakliyane ingsun. Nabi Muhammad SAW bersabda, Auhallahu ta'ala ila Musa bani Imrana alaihi wassalamu, ya Musa, malam yarudho biqodoi walam yasbir ala balai walam yashkur na'mai wal yakhruj min bani ardi wasamai wal yatlub lahu robba siwai. Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha luhur memberikan wahyu kepada Nabi Musa bin Imran alaihi wassalam. Wahai Musa, barang siapa yang tidak ridho atas kodokku, tidak sabar atas cobaanku, dan tidak syukur atas nikmat-nikmatku, maka hendaklah dia keluar dari bumi dan langitku, dan hendaklah dia mencari baginya Tuhan selain aku. Maqala lan dawu sallallahu alaihi wasallam subhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sabru tawi sabar ing dalem musibate ing ngatasi ing dalem nalikane nampa musibah, bitis imiatin iku kelawan 100 darajat, bitis imiatin iku kelawan 100 darajatin apane darajatin bitis imiati si darajatin ku kelawan 100 derajat. Nabi Muhammad SAW bersabda, as-sabru indal musibati bitis imiati darajatin. Sabar di saat ketika menerima musibah itu dibalas dengan 900 derajat. Maqala lan dawu alaihi salatu wassalamu subhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sabru utawi sabar, sabru saatin utawi sabar sak jam, khairun iku luwih bagus minat dunya saking dunya, wa malan perkara fiha kang tetep ing dalem dunya. Nabi Muhammad SAW bersabda, sabru saatin khairum minat dunya wa ma fiha. Sabar sesaat itu lebih baik daripada dunia dan isinya. Maqala lan dawu alaihi salatu wassalamu subhan Nabi Muhammad SAW, as-sabru tawi sabar ala arbaati aujuhin iku ing ngatasi pat pira-pira wajah. Sabarun suwiji sabar alal faraidi ing ngatasi pira-pira fardu, wa sabarun lan sabar alal musibati ing ngatasi musibah, wa sabarun lan sabar ala adan nasi ing ngatasi pilorone manungsa, wa sabarun lan sabar alal fakri ing ngatasi fakir. Fasabru mongko utawi sabar alal faraidi ing ngatasi pira-pira fardu, taufikun iku oleh pitulung. Wasabru lan utawi sabar alal musibati ing ngatasi musibah, mathubatun iku den ganjar. Wasabru lan utawi sabar ala adan nasi ing ngatasi pilorone manungsa, mahabbatun iku den temeni. Wasabaru lan sabar lan utawi sabar alal fakri ing ngatasi fakir, ridho Allah Ta'ala sapa Allah Ta'ala. Nabi Muhammad SAW bersabda, as-sabru ala arbaati aujuhin, sabarun alal faraidi, wasabarun alal musibati, wasabarun ala adan nasi, wasabarun alal fakri. Wasabaru alal faraidi taufikun, wasabaru alal musibati mathubatun, wasabaru alal adan nasi mahabbatun, wasabaru alal fakri ridwallahi ta'ala. Sabar itu dibagi atas 4 macam, yaitu sabar atas sholat fardu, sabar atas musibah,
sabar atas menyakiti manusia, dan sabar atas kefakiran. Sabar atas sholat fardu adalah pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabar atas musibah adalah dibalas dengan pahala. Sabar atas menyakiti manusia adalah cinta dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sabar atas kefakiran adalah ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qala lan dawu sallallahu alaihi salatu wassalamu Subhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza hadatsa ing dalem nalikane anyar teka ala abdin ing ngatasi kawula musibatun apa musibah fi badani ing dalem awake abdin amalihi utawa bondone abdin awaladihi utawa anake abdin fastaqbal mongko madhep sapa abdin nalika mengkono musibah bisa barin lawan sabar jamilin kang bagus istahya mongko isin Allah sapa Allah yaumul kiamat ing dalem dina kiamat ayyang sibah ing yen mamang sapa Allah lahu kedue abdin mizanan ing timbangan au yang suro utawa beber sapa Allah lahu ketuwi abdin diwanan ing buku catatan amal. Nabi Muhammad SAW bersabda, idza hadatsa ala abdin musibatun fi badanihi aw malihi aw waladihi fastaqbal dalika bisabarin jamilin istahyawahu yaumul qiyamah ayyang sibalahu mizanan aw yang lahu diwanan. Tatkala terjadi musibah kepada seorang hamba, baik badannya, hartanya, atau anaknya, kemudian dia menghadapi musibah itu dengan kesabaran yang baik, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala malu di hari kiamat untuk menegakkan timbangan amal baginya, atau malu membentangkan buku catatan amal baginya. Wa qala lan dawu sallallahu alaihi wasallam sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utawi sabane wong sholat iku maca selawat sapa man alaya ing atase ingsun fi kulli jumatin ing dalem saben dina Jumat arba'ina ing 40 marotan apane ambalane maha mongko nglebur Allah sapa Allah dunumbau ing pira-pira dosane man kullaha yus kabehane dunubah. Wa qala lan dawu sallallahu alaihi wasallam sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, istighfaru utawi istighfar yakulu iku mangan apa istighfar adunuba ing pira-pira dosa kama yakulu kaya oleh mangan anaru apa geni al-hatoba ing kayu alia bisa kang garing. Wa qala lan dawu sallallahu alaihi wasallam sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong kala iku ngucap sapa man subhana rabbil azimi ing lafaz subhana rabbil azimi gurisat mongko den tandur lahu kedue man biha kelawan subhana rabbil azimi sajaratun apa wit fil jannati ing dalam swarga. Alhamdulillah awalan wa akhiran. Alhamdulillah rampung atau tamat kitab Lubabul Hadis. Semoga kita diberikan ilmu yang bermanfaat, ilmu yang bermanfaat kita semuanya dan bagi orang-orang sekitar kita. Mari kita kirim kepada penulis kitab, yaitu Lil Ulama Al-Fadil Jalaluddin bin Kamaluddin As-Suyuti Romi Ta'ala Domul Fatihah.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawli minal ahwali muhtahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Allah, segala kesempurnaan milik Allah SWT dan segala kekurangan datangnya dari saya pribadi. Wallahu a'lam bishawab. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.